wong Jawa ilang nyawane. Angsane Mei Maret 2009. Aku iki wong Jawa. Tedhak turune Jaya Raya. Uripku ing jaman kang mardika. Esuk sore bengi awan diajari poso. Maca nulis uga ora bisa. Anggonku sinau kanthi dipaksa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Sinau basa nganggo dipaksa. Ora dipaksa wae isi ora bisa. Apa meneh nganggo dipaksa. Sinau basa dipaksa. Budaya dipaksa. Maca nulis dipaksa. Ngomong nganggo basa krama dipaksa. Ngono jaluk bisa basa. Sapa kandha? Wong Jawa wae ngomong Jawa ora bisa. Wong manca malah pinter basa Jawa. Surakarta Ngayogyakarta iku pranyata dadi seksi wong Londo. Kang padha ngegulang basa Jawa, seni, budaya, nulis lan maca kabeh digegulang nganti bisa. Linambaran ati seneng ora dipeksa. Mulane wong Londo pintere ngluwi kita. Sing duweni kabudayan tedhak turune Jaya Raya. Nanging kasunyatane kita ora bisa. Wong Londo malah sangsaya cetha trawaca. Anggone padha ngubah lan mbulang budaya kita. Jan-jane aku getul. Malah sangsaya bingung. Lah kok ora? Wong Jawa malah ilang
jawab nih. Nanging wong londo malah jawani. Opo iki kang diarani olak waling jaman? Kurang. Sing wigati wiwit saiki aku seneng marah basaku.